Wilujeng dalu macange Mbak Limbo. Nggih, wilujeng dalu Mas Dodot. Mas Dodot kala wau sami wilujeng nggih rawuh wonten Mulyareja. Pangestu panjenengan kula sehat wal afiat saged dugi mriki. Nggih. Tebe-tebe saking Bojonegoro silaturahmi mriki teng dusun Mulyareja nggih. Luar biasa piyayi mriki gapyak semanak. Gapyak semanak nggih. Nggih nyengkuyung wonten napa ringgitan ngeten iki nggih sami rawuh sedaya. Nggih nyuwun sewu padalang derek tetepungan. Kula Dodot saking Bojonegoro panjenenganipun. Nggih kula Asmara Sena saking Gurah Kediri. Oh Gurah Kediri nderek Gladiwano Bapak nggih. Nggih. Nembe sepisan mriki kula. Wah luar biasa antusias warga mriki. Nggih sae-sae nyengkuyung danten nggih. Kompak saestu dugi mriki ampun disambut kalih ketua panitia Mas Riko langsung diparingi pasugatan banyu mili. Nggih jenengan rawuh langsung unjukanipun napa daharanipun napa rokokipun menapa. Sing istimewa wau setunggal Pak. Nggih napa Mas Dodot. Kopine niki lho. Nggih. Paite ra kaprah. Beh. Kaya ra diparingi gula e. Tak ombe celegu kok cies ngetene. Niku tujuanipun sae. Iya tujuane Mas. Tujuanipun sae, kersanipun mboten ngantuk. Leres Mas Riko pun ngertos perjalanan nada mesti pelawak iki mesti ngantuk. Mulane dikei bubuk karo banyu terus digodhog. Nggih. Gulane lali. Pun mboten masalah. Terus kados dawuh jenengan disukani bubuk, banyune digodhog sukani bubuk malih. Bubuk malih, suwengi ra turu niki ketingale. Ning mboten masalah paring panglimpur kagem sedaya warga mriki. Nggih. Transit teng mriki kula kinten mbake enten napa lho. Lah kula dugi plek iso. Kula kaget. Nggih. Kula kinten to fan atau gemari kula ngoten. Jebul mboten. Pripun Mas Dodot? Lerekan kula niku lho mboten kula benak. Kesupen akhirnya ya bocahe ngenah ngene. Men mboten masalah. Alhamdulillah derek remen sanget Pak. Nggih. Derek nyengkuyung. Nggih nyengkuyung. Ngregenaken suasana wonten Mulyareja. Leres. Nggih. Kowe kok meneng edul kowe iki? Urung kok. Mbok ya omong. Omong apa jajake kono ya penak. Penak piye? Lah kene wis sakinah mawaddah warahmah omong-omongan penak. Kaya nganten sakinah mawaddah. Lah niki Pak, pesenane Mas Riko ketua panitia. Nggih. Ken betakne dagelan tolak pagebluk. Niki pun kula betakne niki. Nggih. Alhamdulillah pun dugi mriki. Ini nak mboten enten kula udan dres poh pinoh. Dan dres soal iki ketua pagebluk niki. Oh saudan terus mbok ya omong dagelan loro padha teko bareng lho. Lah kok ya omong ae ngono. Lah iki jenenge Bage Binage kali Pak Dalang. Ayo kentenan lho Bage Binage bar kowe aku. Lho, ya kuwi enek carane, enek tata carane Mas. Ora anggere omong lagi ngoten nggih Pak. Nggih leres Mas Dodot leres. Kersane lek omong mboten tumbang tindih. Nggih. Kedah diatur. Diatur kersane mboten sahur manuk. Leres jenengan. Setuju kula kali jenengan. Setuju kali jenengan kula. Wong kaya mundur kok nganggo aturan. Enek carane Mas, wong desa enek aturane kok lek aku omong sampean kok ngomong hambruk. Nggih. Apa? Hambruk. Hambruk ki kode, tegese kode ki aku meneng kowe sing ngomong. Gentenan. Leres Pak Dalang. Lho, Pak Dalange pun paham mosok kowe paham ora? Paham. Lah, nek piye munine? Hambruk. Nah, nek hambruk ganti sing ngomong. Gantos. Nggih, ugi wau nggih panggil langsung kalih Pak Kasun. Nggih. Pak Yuswanto Adi. Nggih. Piyayine alus, Grapyak semana. Gapyak semanah. Wes pokoke halus lembut. Ampun komplit. Amber. Pokoke Pak Kasun luar biasa. Panggihipun wonten mriku kala wau nggih, wonten pondokan. Pondokan niku sae. Alus piyayine saking aluse ngedeki telek mboten penyet kok. Nggih. Amber. Nah, nggih ganti sing. Pancene Pancen teng napa dusun mriki luar biasa lho, Pak. Nggih. Niki napa wargane Amber. Pak. Nggih. Wargane sami nyek Hambruk. Sami. Hambruk. Omongan.
Ngaku ora ngomong kok hampir. Lah kowe karepmu piye to, Mas? Yen sewu Bapak hampir. Inggih. Kok Bapak Hamru piye to kowe iki? Sapa ta iki? Bapak Ki Dalang Asmara. Nggih. Enten apa, Pak? Lho kok enten apa piye to wong enek acara Pak Ki Dalang Asmara Seno. Pak Seno. Nggih Mas Komet. Niki dalu kan enten wayang. Enten wayang niki. Sing ngarani tahlilan ya sapa kok iso ya jelas wayang to Mas sampean ki piye Aku to? tak omong-omongan dhewe. Lah wong jelas acara wayangan kok iso dunekno ki nyapa lho jane Yo sampean ki. awalan yo ngono. Teng Mulyareja. Mulyareja nggih. Desanipun Kampung Baru. Mulyareja menika nek mboten klentu wonten 1.200 penduduk, wonten 4 RT dan 1 RW. Loh, lah jenengan kok apal Mas Komet? Apal niki rondone enten 5. Alah kok rondo barang kok unekne ki nyapa lho. Kan lengkap. Kok rondo enek 5 kuwi jane apa lho kok Derek donga mugi-mugi masyarakat Mulyareja menika pikantuk ayem tentrem. Amin, amin. Amin. Sampun. ngono tak? Apa kata-kata kok mboten berbobot nggih Pak nggih? Namung sekedhik. Sekedhik tok iki mau awake dhewe dirasani lho Mas. Sapa? Dagelane loro kuwi to. Ngono. Dagelane sing lemu kuwi lho kaya dagelan kondang saka Madiun. Sapa? Kaya kirun. Nah, mbake ning jero kuwi Kowe lho. dirasani Aku dirasani kaya kirun. Lah sijine kuwi lho kaya kancane kirun. Kayak sapa? Kaya kirik. Ancen pun pasang-pasangan nggih Pak nggih. Nggih mboten napa-napa. Dadi wis wonten peparinge dhewe. Ya malah enteng gaweanku. Kok iso enteng? Lah wong kirike suarane piye? Kire suarane hau hau. Wis ngono kuwi tok. Tenan kowe ngomong ngono ta? Iya to? Tenan? Lah jere kirik. Oke gak masalah Mas Riko jenengan pun mirsani Kiambal lho nggih. Pundi dalu niki enten dagelan mergawe kalih mboten nggih. Sik setunggale omongi berarti mergawe. Lek sing mboten omong niku mboten mergawe. Dadosnya mengke kacek. Mboten usah dibayar. Mosok kowe bayar cicilan. Omong-omong. Bayar cicilan bar mekar sesuk piye kowe? Omong. Omong ya sing apik. Nggih, ngapuntene saderenge Pak. Nggih, Kula tak Mas uluk Dodot. salam kali sedaya warga. Nggih Mas mriki. Dodot monggo sekecaken Mas Dodot nggih. Nggih. Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera nggih Bu nggih. Sedaya kemawon ingkang tansah kinurmatan. Ngapuntene nderek gempil kamardikane panjenengan kula ngadeg teng pepanggungan. Nderek ditepungaken Bapak Ibu, nami kula nggih menika Dodot. Kula mijil saking Bojonegoro. Mbok bilih panjenengan nate tindak teng Bojonegoro dereng ngertos Pak Lurahe Bojonegoro nggih menika kula rakyate nggih Bu nggih. Kula bagian ngeterke surat undangan, surat nikah niku kula. Kowe iki kere kok sombong. Nggih dipun tepangaken para sederek. Nyapa lu terus utamane apa? Lho aku ki tangan kanane Pak Lurah Lu ngono lho. tangan kanane kok sombong. Lah nyapa Lu lho? kene tangan kiwa biasa. Lho, tengen mbek kiwa ki apik tengen lho Mas. Kanggo apa? Kegunaane tengen lho, lek enten sing rawuh monggo Bapak kangge pejabat-pejabat monggo Bapak. Lho Masa tengen kuwi- masa kuwi? apik dahar lho, tangan tengen. Iya. Lho, tangan tengen ki luwih apik timbang tangan kiwa. Ya ora iso tangan kiwa ya penting kok. Pentinge ning ndi? Lah nek berdahar Hah? terus murus ya ta. Lah apa ya butuh kiwa? Masa tangan tok. Tapi kan ki nggon elek, nggon rusuh. Ayo ben penting kanggo. Oh, alah lele. Pripun ingkang rawuh teng mriki sampun ngantuk dereng, Bu? Dereng. Kowe kok malah melok nyaut bareng Karena nyapa? ngantuk jelas mantuk to kok. Nyapa ngantuk delok wayang gobloke. Cilik. Saiki cilik mecicil Lah iki nyapa lho lho. masuk akal nyatane. Bocah iki ngomong masuk akal. Kuwi paling anakmu kuwi. Misanan. Pisanan. Lah ya bener to Mas, nggih to Pak nggih. Tawang tangklet jenenge Piyayi Jawa. Kan iki kedah Gapyak Semana lagi ngoten nggih Pak nggih. Pak. Nggih leres. Leres. Oh, alah dolanan TikTok. Sing kliru ki awakmu lho. Lah nyapa? Wong nek wayahe jak omong enek wayahe ora. Kono wayahe bakar sate bocah omong. Gua kira bakul sate iki dalang kok bakul sate kok iso. Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki panenane kathah melimpah sawahe subur makmur Allahumma. Amin. Amin alhamdulillah. Sing mboten gadah sawah, Lah nyapa? panen apa? Kowe kok nyereh kali aku terus nyapa? Ora nyerek kali aku takok. Lah piye?
Lah kowe kan muni piye mau? Mugi-mugi sing tenak gadah taneman, gadah sawah, tanemane kathah melimpah. Lah kene niku sing gadah. Lah terus nek sing mboten gadah panen apa walang. Donga ya sing lengkap. Lah aku kudu ndonga piye to, Mas? Mugi-mugi sing gadah sawah panenane kathah, sing mboten gadah sawah tumbas. Iso mbok kon tumbas ki nek ndek dhuwit. Ranti dhuwit ya utang. Duh, iki koclok ilmumu kuwi. Koclok ilmu hidup itu harus tenang, mengalir apa adanya. Kowe Utang ngerti bangunan-bangunan bank ya? Iya. Kayak kanggo utang-utangan, blok goblok. Lah utang itu terus lek ditagih nyaure piye? Nyaur wong ra duwe kok bingung. Lah kudune Semoyo. oh ilmumu sesat kowe iki. Kok sesat piye to? Kowe iki ra duwe isin wong utang kok ditagih semoyo. Sing ra di sini pegawai bank iki. Lah kok pegawai bank? Aku seminggu wis ditekani ping 3, ra tak bayar kok cek rono-rono. Ra di Cik sini. mora-mora. Lah nggih ngoten niku lho. Jenengan ki mbela sapa ta Pak kok malah Loh, pripun to? niku Ya, pancen mbela. satu. Lah sakniki Betul. contone pegawai syariah gitu. Lah. Lah kene sik gong sir bayar mora-mora. Lah nggih, berarti sing ra diisin pegawai Pegawaine. Leres nggih. Wajibe wong utang ki nyaur, Mas. nyaur ki nek duwe. Lek wis duwe, nggih. Ki piye to ki? Aku kok malah goblok dadak. Pegaweine weh. Lho, aku ora pegawene. Lah kok nesu-nesu. Ora nesu wajibe wong utang ki nyaur. Nyaur ki nek duwe. Lah terus, Nek ra duwe ya semoyo. Ngono lho. oh berarti kowe ya koclok. Anjane, Piye kok somonganmu? Mugi-mugi ingkang rawuh teng mriki tansah sehat, Bu nggih. Amin. ora sehat wong dokter akeh. Kok menyre kali wong nyapa Nah, teng mriki jelas sotipip niki positif, positif sehat sedaya. Apa buktine sehat? Buktine ya padha mirsani wayang. Nek lara mesti nang omah bubuk. No. Mugi-mugi ibu-ibu sedaya kemawon ingkang gadah putra dados putrane dados putra ingkang soleh lan solehah Allahumma. Sing dereng gadah berusaha sedina ping 4 napa ping 5 mbok menawi. Apa ya kasil kok iso kemeng lek titahe dereng diparingi ya ora masalah to Mas, berusaha kok ngantek ping 5 ki jane apa? Karek carane. Carane piye? Carane nek loro pengen duwe anak. Anak ki penting. Ya. Minangka penguat dalam rumah tangga. Ah. Carane ada 2. Apa kuwi? Ada medis dan cara alternatif. Nek secara medis Medis ya iso konsultasi nang kedokteran kandungan. piye kuwi? Ya konsultasi, mungkin bisa dikasih obat Oh, ngono, obat Ya, kandungan kesuburan. Mungkin lho. Lah nek secara alternatif, Iso diurutno. oh pijet Aja lara. nganggo minyak. Lunyu. Lho, Urut pijet, Mas. ora. Lah diurutno piye? Diurutno aku sik apa kowe terus Pak Dalang. Terus sing ngendang. Sapa sing nemoni? Sing penting bocah anu bojone iki iso meteng. Ya kuwi jenenge bojo dienggo bancaan goblok. Tapi kan ya duwe anak. Anak rambanan. Ya Ben anake sapa? anak wong akeh. Kok marahi ranggenah marahi iki sing becik sing apik ngono lho Mas. Lho delok to, lek warga kados ngeten iki nggih Pak nggih. Nggih. Insyaallah dusun Mulyarejo mriki. Mulyarejo nggih. Kowe bermangan apa to? Jajak bermangan bakaran iwak asu kuwi lho. Mboten sak komet marai bar diurut niku lho. Lah nggih, Oke. mboten nek niku Cak. Kula ketiwasan nek mlebet jeding tenggene daleme Bu Waginem Nggih mau. pripun? Lah jeding mlebet lah kok lampu iso natap ndas e. Tayak. Lah iki apa nyetrum wong iki aku. Ning mboten masalah akhire kula dilati. Iki lampu bongko dilat iki. Tegese lek warga kados ngeten iki sami nyengkuyung, Pak. Lho nggih to? Nggih, leres. Kados acara dalu menika saged Nggih, kaleksanan minangka swadaya warga masyarakat. Masyarakat. Ugi pemerintah desa mriki tepuk Nggih. tangan kagem Dusun Mulyarejo. Mulyarejo. Ugi desa Kampung Baru. Kelase dusun iso nanggap wayang. Luar biasa. Estu niku. Oh, Wah, jos. kuwi nek gak wargane Kompak. sosiale gede, kompak ora iso kaya ngene, Mas. Nggih. Terutama ibu-ibu sing kula tingali niku. Napa nih? Ibu-ibu apik-apik lho, mirsani wayang ketok sopan-sopan ora Lah kaya dienggo swadaya iki sing golek dhuwit sapa rumangsamu? sing golek dhuwit sapa? Ya bapak-bapak no, oh ibu-ibu. Bapak golek dhuwit, Mas, tapi sing ngontrol keuangan perekonomian itu adalah ibu. Oh, kemeruh. Lho, Nggih, Ibu nggih. Kuwe Pak Bu enggak nggih. lho, ibu kuwi nek metera dhuwit lho, dikeki kaya sakmene dienggo blanja, dienggo masak. Niku nek gak ibu-ibu, Berarti bantu ibu ya? lho, tetep aku ngewang ibu to. Tenang Pak, tak bantu. Lho bantu apa? Dongo.
Kowe lho tak omongi Mas, ibu-ibu niku luar biasa. Luar biasane piye? Lho, ibu-ibu lho, nyuwun sewu lho ya. Kowe iso macak apik kaya ngene. Klambimu iso licin. Sing nyetrikakno sapa nek gak ibu-ibu? Nggih mboten, Bu? Nggih, kemeruh. Wong aku laundry kok. Laundry aku duwe enak-enak butuhan rapate enek. Kowe iki apa kok bayane men kok. Kowe iki kok gaya men lho. Kowe sing keminter kok. Kuwi lek bab pakaian, nyuwun sewu. Ibu-ibu ki tak omongi rekasane ya. Kowe iki lho tangi melek sing gaweno kopi sapa nek gak ibu-ibu? Aku gak tahu. Lah kowe piye? Aku gawe dhewe. Nyapa badokan kopi karek nyetekno kompor kei anu wedi karo Wedi ndasmu ngono iso ngaku wedi barang lho. bubuk Gula pasir kok wedi. Dadi nyapa ngenteni ibu-ibu? Bapak-bapak wis meneng dhewe. Menang. Wis apik dhewe. Apik. Lah kowe lho luwih sing gaweno dedaran sapa nek gak ibu-ibu? Loh pesen lho aku. Pesen piye? Anu panganan teko dhewe. Online. Oh, online, bapake lho Laras. Jenenge apa online ini apa Pak? Online free order. Piye piye? Free order. Sing panganan teko dhewe wi. Lah ya Jenenge jenenge panganan apa wae iso teko nek awake dhewe pesen ngono. jenenge apa? Free order. Piye piye? Free order. Piye piye? Cangkem nek cangkem desa mbayani delivery order. Lah kuwi Cangkeme abakmu biar mangan apa badhek ora kaprah. aku dhewe gumun. Mun mulane sikatan. Sikatan nganggo boto kowe kok iso. Wis apik dhewe bapak-bapak. Ya apik kepala rumah Omongi, tangga Mas. kok. Rekasane wong wedok Mas ya. Kowe ngerti sing bakul pentol, bapak. Bakul cilok, bapak. Ora enek ibu terus cilok-cilok, ora enek. Ngertine gur barang dadi dhuwit. Kowe nyepele wong wedok sajake kowe. Lah ra nyepele omonganmu ya ngono. Saiki lho, kowe duwe anak ya to. Yo. Anak nangis lho, sing momong sapa sing gendong sapa nek gak ibu-ibu. Cup ya le, cup ya le, cup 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 nek bapak-bapak mesti galak. Meneng. Ora nak idak yu. Bapake kaya ngono nek ibu alus. Ora iso anakku lahir tak remot tok. Aku wis mah aku kaya Anak kok mbok remote ki anakmu apa jane? Mek pegawai, Pegawe apa? babi ngepet. Babi ngepet apa? Sing ngomong lho. Baby sister. Lah iya. Nyapa ibu-ibu? Tak pengin mek apa ibu-ibu? Wis menang dhewe bapak. Menang lho kok ya. Tak omongi ya le. Ye. Wong wedok ki rekasane sundul langit lho Mas. Wong wedok ki hamil. Yo. 9 wulan 10 tahun. Oh, iya. 9 wulan 10 dino. 10 tahun ini penyakit. Kuwi toh nyawa, toh nyawa. Iki mbobot lho Mas, gembol 9 wulan. Rungokno ya. Piye? Ibu-ibu iso hamil ki nek gak aku sing sektor material gak iso. Bapak-bapak iya penting, mbok kira pedundang-pedundung apa. Kowe modele kok menangan terus. Apa ngene-ngene terus plendi ngono dhewe? Ora iso. Kuwi ya sing ngrekoso bapak omongan yu. Bapak kok terus mbok iwangi terus lho Lho mbok iki yo penting bayani. bapak-bapak mbok sepele. Tetep sing dibutono ning kene ki wong wedok, Mas. Apa? Dibutono wong akeh. Kowe saiki manggon ning ndi, Mas? Lho matane nang panggung ngono kok. Kok iso mbok matak-matakno ki lho aku Lah mesti tak ngene gak ngerti ki lho. Ya maksudnya ki manggon ndi ki? Iki lho panggung. Panggung nemplek apa? Karpet Dik. Karpet ngisore karpet ten apa? Ya nek trakit. Ya Allah. Blabak. Blabak ngandhape blabak, Pak. Wesi. Ngandhape wesi melih. Cokot blabak. Kok iso Bumi. cokot? Lah, niki lho Bumi, Pak nggih, Eleres. bumi, bumi. Enten lemah sing ngombo kuwi jenenge bumi. Bumi ki wedok, ora enek sing jenenge Pakmi. Krungu kowe. Ya. Ah, Bumi wong wedok. Bumi gede to. Gedhe sak donya kok. Jerone enek apane? Enek sumber minyak bumi. Carane njupuk. Dibur Sing duwe bur. wong lanang. Emang kok ibu-ibu kang badhe ngebur piyambak? Kang entekno oli. Kok iso ngenteni oli piye ta omonganmu sing kena lho. Lah kowe yo ngajak api-apian di sini kene iki ora kenek menang-menangan. Ya tegese wong kerja sama bapak-bapak dan Lah. ibu-ibu. Lah. Termasuk acara ini. Nggih. Jadi bagian masak konsumsi ibu-ibu, Heeh. bagian penata acara termasuk ketua panitia bapak-bapak. leres. Saling bersinergi bekerja sama untuk menjadikan mewujudkan Mulyorejo yang Maju. membanggakan. Betul. Ngoten lho, kok ya. Paring panglipur nggih Pak Nggih. nggih. Nggih, Ditimbali nggih, monggo, Mas mriki. Dodot. Nggih. Alhamdulillah paling gak awakmu ndonga apa kagem warga mriki? Nyapa? Ndongamu apa? Lah aku ndongakno keluarga kowe ora berhasil kok. Ndongakno keluarga kene. Tegese sampean ditimbali mriki ki badhe maringi napa no kagem anu Engko ki warga. awake dhewe mantuk diparingi kok arep-arep maringi iki piye ta awake dhewe? Kok angel to Pak omong kalih bocah iki Pak, tulungi Pak. Nggih, pripun. Iki lho maksudnya sampean ki ben acara ketok mekan ki lho diapakne ngono lho Lah Mas. iki wis mekan to. Ya lampu. Maksudnya ben ketok murup. Diobong. Mbah omong dhewe.
Nggih kersane katon gayeng. Nah, ben gayeng. ketok gayeng. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Bocah potongane koyo katon bate gowedi suarane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampun selesai, pun rampung. Pripun to Pak niki kok bulet ae pripun to niki? Mulyarejo nek salam kok padha ngono ya. Kowe ora guyu perkara bener kowe iki kliru. Ngono ta Piye? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tang. Aduh. Kowe iki lho kata-katamu gak bener. Sing bener piye to? Sing bener ki ngene lho Mas. Nyuwun sewu Bu, niki mboten kula benerke masalah niki. As-sholatu was isik to tak warai isik kowe aja melu-melu sik. Iku nerokno. Nerokno engko nek aku wis rampung. As-sholatu was isik to, Met. Aku gak muni. Kamu udah umi-umi itu ganggu konsentrasi aku tahu. Oh, emang gitu ya? Iya. Paham gak? Paham. Paham apa? Gak boleh nerokne. Nah, as-sholatu wassalam iku, Met. Aku rame apa-apa kok. Cangkeme kok cintung bensin. As-sholatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin. Oh, kurang ambyak. Ambyak gundulmu kuwi. Ambyak ki pari to piye? Terus ne. Ama batu. Halah ki apa kowe iki? Bapak-bapak, ibu-ibu, dalam acara pada malam hari ini saya akan mencoba untuk membawakan satu buah lagu yang spesial untuk Mulyarejo. Tidak usah tepuk tangan. Kok gaya men? Mumpung urung kisinan ya. Iya. Nyanyi sing Sebuah lagu kali ini lagu yang cukup lama sekali. Saking lamanya saya lupa ya. Loh. Lagu kowe iki ape nyanyi apa no lho, Mas? Rumah Irama. Lah Roma kok saking lamanya saya lupa. anu kegi, Mas, kegi. G. Magadir. Kowe tahu krungu. Habibi. Saya tahu. Roma kok teko Habibi lho. Aku dhewe bingung to. Iki kotrok ta piye lho? Lagune biasane ra ngono. Piye nadamu piye, Mong? Tapi nama. Habibi Megawati Amin Rais. Bagus duh. Iki Habibi bahasa Arab goblok iki. Lah kok malah jeneng presiden Habibi maksudnya kekasih ngono lho. Oh, artinya Nah, kekasih. aku Habibi sampean mek sinden-sinden ki sing kompak. Ceng sebagai baking soda. Baking vokal, baking Vokal. soda iki gawe kue to Paham piye kok? ora? Paham. Oh, berarti aku bareng. Ya latihan. Karo kanca-kanca sinden. Engko, aja fales lho. Monggo kanca-kanca sinden. Ceng. Siap. Dibantu nggih, Pak nggih. Niki sing siku wau, Pak nggih. Siku. Nah, nggih. Senenganmu iki. Senenganmu. Iya. Kowe kaya nyedot es Aku krim yo kok. jelasno barang kok. Nggih, anu nyuwun sewu nggih, ibu-ibu sedaya. Jeng. Kula cobi nggih. 1 2 3. Jeng. Kurang kompak. Kurang kompak piye bantere ngene? Kurang. Wis kurang. Heeh. Ayo 1 2 3. Jeng. Nah ngono. Pas ya. Pas. Ayo. Mbak, ya. Jeng. Cobi Mbak. Ora kompak belas kok. Piye to? Sing bareng lho, Dok. Lah ya bareng, coba ya 1 2 3. Jeng. Ngene. Ya. Oke. Jeng. Dijajal meleh Mbak dadi penak. Ayo. Jeng. Jeng iki engko. Mari Habibi jeng. Goblok. Cok. Kok pinter tadi? Kowe iki lho sapa kok mbok pinter-pinter lho. Jeng. Ora aku lho. Sik keren. Sing nyandر kono dhewe lho, ora aku lho. Engko. Jeng. Alah kok jeng iki nyapa lho kowe iki. Habibi. Monggo kanca-kanca. Jeng. Kemana
tenan gini. Datanglah padaku. Jeng jeng jeng. Penak itu tidak tidak. Datanglah padaku gak usah. Lah kowe ra mekas. Ceng ceng ceng. Iya iya. Habibi Gak usah. maksudnya kowe iki meneng. Meneng. Ya, kok kleru terus sih aku di hadapan matamu? Matamu dewi. Kemarilah. Cep. Meneng. Maksudnya iki kowe gak mek popo. Iya. Ya. Datanglah padaku. Gak mek apa. Tuh, mulai kok. Nyapa lo nesu. Wangen nyanyi karo kowe. Lah kudune piye to? Berdua. Oke. Kalau musiknya di nggo. Siap, tak siarno ya. Ora usah nyanyi berdua. Lah iya berdua nyanyine. Ayo apa? Kowe sing nyanyi, aku sing dampingi awakmu. Baik Bapak Ibu dan semuanya berbahagia, langsung saja tak panggilin binatang tamu yang satu ini, Cow. Binatang yang satu ini, Bintang tamu. Bintang ki nek cerah lah kowe surem kaya rawa. Kok pasang edok. Ari-ari bayi ini pasang hidup. Kita sambut ari-ari bayinya Indonesia, Cok. Dagelan nok ngidoni ndene to piye. Gregetan. baik kita sambut bintang tamu yang satu ini, Cow. Artis yang berkirot ini, Cow. Berikut ini, Cow. Artis yang sudah sangat tercemar di mana-mana. Kuwi maling po artis itu. Piye neh to? Terkenal. Terkenal di mana-mana di dunia maupun di akhirat. Malah medeni wong lho iki. Ora usah akhirat. Yang sudah terkenal ra usah akhirat tok. Yo, mari sama-sama kita sambut artis yang berikut ini, Cok. Sambut. Sambut. Sampean iso ae gak sah. Ada siapa lagi yang bukan Cak? Komodo. Kleru neh. Ra kliru bisa ya. Komen. Kok gak iso kompak to kuwi goblok itu to. Ya apa neh? Ono kok sepote piye. Oh, alah kowe gak Tak ngomong. obong kok sesuk kowe. Orang kok tak abonge dhewe. Masuk. Sepote Mas, sepote. Lah men ketok koyo meriah artis tenan. Oke. Ini dia, Cak Komet. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Saya napa saya? Adicara salajengipun nggih menika brobosan. Brobosan piye to, Pak? Ngeten iki pripun? Monggo ingkang badhe. Oh, weden ngedeni to. Lah padha wae kene lah bintang tamu teko kok sepote la ilah. Kok angel to ngladeni awakmu iki? Sing semangat to tung tang tung tung tang tung tang. Lha kuwi cangkemmu apik lho kok. Ya wis kuwi ae no. Masa Wis siar-siar dhewe nganggo cangkem-cangkemmu dhewe ngono lho. Wangel lho. Wis menenge Mas, menenge beno. gua ngeten saya kadung teko kene bareng-bareng kok so. Siar-siar. Yo, kita panggilkan ada siapa dia? Kowe. Tang tung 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 tang tak dung dung tang tak ni la ni Orang gila. Siapa gila? Orang kowe kira orang gila. Kowe gila. Siapa gila? Kowe gila. Kowe gila. Alah pure. Bodoh gila lo. Ora maaf alah ganteng enak. Namanya siapa ganteng? Doraemon. Duh, So Doraemon ki lho, Komet. Komet. Kelas berapa sayang? Kelas 5. Kelas 5. Besok kalau gede mau jadi apa nak? Saya jadi nih. Ibu cah cilik kucruk tapi ya jane iki. Makasih. Loh, kucruk kok makasih, bocah piye? Bisa nyanyi nak? Bisa. Bisa nyanyi? Heeh. Coba nyanyi. Nyanyi ya, satu. Ma. Loh, nyanyi sedikit. Satu. Mama. Dia diajari om loh. Ma. Ayo ikuti, kalau nggak ikuti tak pateni loh. Heeh. Nah, ngono lho. Harus nurut. Manut kudu manut cah cilik. Kudu manut. Ora manut mati ya. Satu ditambah satu. Sama dengan 2. Lah nganggo irama to, Dul. Aku susu. Lah kesusu renek. Sama dengan 2. Sama dengan 2. Nah, pinter. 2 ditambah 2. Sama dengan 4. Pinter. 4 ditambah 4.
sama dengan 8 ditambah 8 sama dengan mendelas 16 mendelas 16 mendelas iso mendelas lho kowe gak iso didelok cah cilik to piye mendelas 16 gak iso Tawon. ora nek 16 sih ora iso lah kuwi iya sono kok iso bisa membaca nak bisa IN ini dibaca ini IB ubu dibaca ibu B ubu D ID dibaca putih kalau dibaca semua ini ibu dibubuti loh Yo. ibu kok dibubuti pripun to Pak bumbu putih budi lho bocah iki budi dibubuti ibu aduh ibu bubut Lah pancen sik cilik. bubut kok bubut ibu ora ngono ini ibu bubuti bukan seperti itu nak Halo kalau ndak nurut saya pateni loh ini ibu tibu aku kok kleru sih oh marah ya koclok udah coba lagi IN ini dibaca ini AK uku dibaca aku AS usu dibaca asu kalau dibaca semua ini aku asu amin suaranya gimana Wih asu gede asu cilik asu wedok kok ya pas dadi asu lho kok so iya nyanyi sida apa ora dinyanyine sing apik karo iki penonton juga menunggu para sinden heeh niki wonten 19 endi to kowe iki iso ngitung apa ora lho Mas sampean iki sing 11 izin izin piye kok so siarne to niki ingkang kepareng jumeneng rumiyin sinten Pak Nggih kersane sing siku riyen. siku ketoke senengane Pak ya ketoke Lah niku anak kula wedok. oh niki Nggih. Niku tumut kula kejek gongko tangan dhisik. berarti jenengan pun paham jaba jerone sinden niku wiwit cilik wiwit kowe turung tangan berarti wis paham jaba jerone atanya Ya ketok. alah mboten niku berarti pun gamblang jenengan mangke jenengan WA kula nggih Nggih. fotone niki mbak sinten nggih kok mbak siku piye to Mas kok sinden mbak siku ya apa ana kok mbak sinten Pak jere anak Mbak Nilasari. oh mbak Nilasari siaramet aku koyo mau lho segedi Oke, baik saudaraku, Mulyorejo supaya malam hari benar-benar bergoyang, mantap benar-benar berdendang. Tak panggilin salah satu pesinden yang sangat luar biasa, cow. Ada siapa dia? Assalamualaikum. Waalaikumsalam Mas sampean ki kedawan lek guyu kedawan sithik wae. oh Guyune sithik ae. Baik saudaraku Mulyorejo, tak panggilin salah satu pesinden yang sangat luar biasa. Ada siapa dia? Istimewa kali ini spesial buat Anda semuanya. piye jare sithik wae Kuwi ya kesithiken to Mas. Wah, Aja dawa-dawa aja sithik-sithik. Sedengan. apa Sedengan. lambene kaya kupu-kupu Lambe kok dipuluk iki ana. Yo, kita panggilkan sama-sama. Ada salah satu sinden yang sangat luar biasa untuk Anda dari Jawa Timur Indonesia tuh. Ada si cantik. Siapa dia kalau bukan? Menika MC-ne sampun mengi nggih Bapak Ibu nggih. Nila. I love you. apa toh I love you ki bahasa Inggris, Dul. artine Aku cinta padamu I love you. ora sudi Ora sudi piye? I love you apa Aku cinta padamu. aku mau I love you ki aku cinta padamu. Alah wegah. ngeyel oh babi ngepet iki nek Lah sing ape nyintai kirik ya sapa? Gregeten Nesu. aku. Ora nesu piye, Rong? innallaha ma'asabirin Artine bersatu kita teguh bercerai kita koclok bocah. Wong dalil saiki kok. Lah, ngawur. iya. Yo, Nila. Nila. Sari.
Selamat malam Mbak Nilasari. Sugeng dalu Kang Mas, pripun Derek kabar? ditepungake. Inggih. Kula Mas Dodo. Kula Nilasari saking Blitar, Blitar Jawa Timur. Oh Jawa Timur Inggih. nggih. Wau dugi mriki jam pinten, Mbak? Alhamdulillah dugi mriki kula jam 6. Oh jam 6. Perjalanan lancar nggih, Mbak? Alhamdulillah lancar mboten macet. Setengah napa niku wau kula setengah jam sampun dugi mriki. Mriki alhamdulillah. Inggih. Mpun ate mriki napa nembe sepisan jenengan? Alah kula pun teng mriki niku pun ping 100. Oh, Mas berarti Dodo. pun dalem. Ini yang tak omongin. Ana apa to? Kene lho yuk. Kok yupi jane enek wite to piye? Mbak Nilasari. Dalem Kang Mas. Sampean apa jebul nggih ketinggal ayu tenan lho. Alhamdulillah lho Kang Mas. Nggih, nggih, nggih. Aduh warga ngriki no alhamdulillah. Kowong. Enten Nyeneng Pak nih, Dalang sedaya. nyambut korek, Pak. Lah Ya nyapa? monggo niki, niki. Bogo apa? Nanti nyumet nalpot lho. Kok nyumet nalpot piye ta, Mas? Lah kene enek wong diunduri ngene dikira aku ra hidup ngono apa piye? Masa jek iso urip jere kencing. Piye to cek dokter e? Jere kencing manis. Lho ngenyek. Kencing mari dekne nu. Lho, maksudnya nek sinden kaya ngene iki sinden kreatif, ayu tur Kreatif pinter. tapi yo gurine iki ndelok-ndelok lah enek apa lho kok ngene-ngene iki kan jenenge memancing to. Lah napa jenengan pengen tepangan kalih kula? Lah yo iya no. Iya. Wile jeng dalu. Dikenale jenengku Nilasari teko Blitar. Aku merene rong Bener, jam nyopir dhewe aku merene. Wah, Teko kene langsung diweki maem. Penak to, penak. Jenengku Nilasari sampe jenenge sapa? Omahe ngendi? Ya? Omahe ngendi? Anu Jenenge sapa sampean? negara, Mbak. Tak cek wis tau cethok karo aku bareng. Dereng. Ya urung tau cethok. Dereng. Lah iki apa ora cethok saiki mang? Nggih pun matur nuwun. Kali niku mawon pun. Langsung pres Mbak, langsung pres niki lho, Mbak. Niki lho. Monggo, tes tes. Bincing-bincing beto sinden sing kelas 5 SD napa mboten anu. Niki jelas pegulat mboten sinden. Piye to, Met? Piye to? Wah, ki malah perkara. Karepmu piye to? Karepmu piye? Heh, Karepmu piye? mbuh ra piye-piye. Wong sinden aluse kaya ngene. Alus piye to kene dikenekne halus. Lah jare pengen tepangan kalih Kepengin kula. tepang ya salaman sing apik. Jenengan saking pundi, Mas? Ngoten. Ditepangaken nami kula Nilasari Nggih, nggih. saking Blitar Oh, Jawa Timur. saking Blitar. Kula sindene Pak Asmara Sena. Nggih, nggih, nggih. Jenengan daleme pundi, Mas? Anu Jenengan sekedap- daleme pundi? Nggih sekedap. Hah? Sekedap niki kok. Jenengan daleme pundi? Masa Wong lanang kok lemah men to, Met iki. Apa piye? Apa piye? Lho, Mbak wani Mbak karo sampean, Mbak. Wani, Mbak. Hajar, Wani Mbak. karo aku? Hah? Wani? Karo aku wani? Kowe wani karo aku? Apa mbok kira wong wedok zaman saiki ki lemah, heh? Apa mbok kira zaman wong wedok saiki ki lu itu? Heh? iki lho. Lah lek mek sakmene alah ora dadi sak banyon lek musuh karo aku. Mbak, sekejap, Mbak. Heh? Sekejap. Piye apa? Komet kecepet. Bocahe kecepet. Sik tak bedakne. Pak nesu, Pak niki lho, Pak nesu, bedakne. Pak nesu. Kok badok dhewe piye to kowe iki? Sinden cantik lho Mas. Ya jenes to Kang Mas. Halah. Jual Nesu. mahal. Jual mahal. Komet nesu komet. Aku mau Gojek lho, Mas. Anu Mbak, di anu janggute Mbak. Alah bagus. Ganteng. Alah gantenge masa alah. Aja nesu to, Mas. Aku kucing. Apa mung kok iso muni joh gancuk mung apa mung? Loh, jenengan dipisoi, Mas. Misui aku ya. Oh, aku krungu. Aku krungu nih. Misui aku. Nireng kula nggih. Lah kok muni aku joh gancuk nyang aku mung apa Aku krungu artine? dhewe. Nesu tak kene ora trimo. Maksudnya penake dipuk-puk ngono. Ora trimo. Mboten. Lah, Cetok aku enggak trimo. terima, Mbak. Oh iya wis. Langsung bersembah kontake dak. Oh sik. Oh, sampeyan dipisui Mbak Nila. Niku aku leres misui Oh, misui, kok. oh. Nek misui aku. Weh. Kok nyosor kowe iki? Wong lanang diwara-wari sesuk apa ra ya ingin ta. Lah piye caramu ben ngelembutne atine wong wedok iki piye ngono, Mas? Lah aku wis ora tau pokoke piye site meteng ngono ae. Iso men meteng Ya piye mesti wong wedok iki dirayu-rayu apa piye ngono. Sampeyan dirayu. Iya iya. Contone ngene lho, diajeng wong ayu. Mriki ya diajeng. Lah ngono lho dadine mesra ngono lho. Sing lanang sapi kok wong.
Iso Kebo. sapi apa wong kok piye to? Kok punuk Diajeng wong ayu Nilasari. siku lho, Wonten siku. dawuh Kang Mas. Nila siku. Siap, gerak. Luruskan. Lurus. Sing wedok ngeyel, luruskan. Masalah. Lurus. Ya ampun, kok ya cek pangkah kedawan itu. Apane kok iso wis lurus ki lho? Kowe ra ro. Ra ro piye? Ini siapno kowe. Siap, gerak. Siap, gerak. Luruskan. Opo wi? Hadap kanan, hadap kiri, gerak. Yang putri pegang pundak yang putra, yang putra pegang pundak yang putri. Wah, Komet, bagaimana perasaan kamu, Met? Kowe iso nyedot-nyedot apa kuwi? Seger. Sing seger ki apa? Walah rong jerotan. Enak. Enak. Iki jenenge apa? Kental manis. Cak Komet, Nggih. tasik medal to. Napa? Tasik medal. Rase wong kula plowotot. Siap, gerak. Kencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Hadap kanan, gerak. Kanan, madhep kanan. Oh, sing lanang kupinge Kupinge bosok. gobok kena. Suwi ra sepel ki ya. Kencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hadap kiri, gerak. Hadap kiri. Ora betah ya. Istirahat di tempat, gerak. Siap, gerak. Komet, hadap kiri, gerak. Diam, gerak. Iki meneng blak goblok. Undul-undul, gerak. Piye? Aku isin. Isinya apa? Elek tak cili-cili bokon undul-undul. Lah penak apa ora? Monggo Mbak Nilasari. Nggih, pripun Mbak Cangik lan Mbak Limbuk niki kula kedawan menapa Nggih, kalih niki Kang Mas menika? Wonten pundutan Mbak Kata Nila. pamundutan ya, Nggih. Mas. Pas mangke kalian dipun aturi sedaya pamundhut saking keluarga Agung Mulyareja menika. Nggih. Masakin Wonten apa, Pak? pamundhut panjenenganipun Mas Riko ketua panitia mangke badhe nyuwun duet nyanyi dangdut. Oh, ngoten Nggih, nggih, angka siap. kalihipun pamundhut gending Gerajakan Banyuwangi Nggih. saking Armet. Nah, Armet iki singkatan apa iki? Arek metal menawi. Arek metal. Nah, Leres nggih, Armet niku arek metal. Mboten. Oh, lah napa sing leres? Arek anu ndi iki? Nggih, trelek Mulyarejo. disingkat-singkat ngoten niku. Armet terus Arli. Nggih, lah menika kala wau saking Lor kali niku, panitia Mas Dedot Oh, ugi nggih. nyuwun mendem wedokan. Oh, Lah mendem menika wedokan. monggo dipun aturi rumiyin ingkang pundi nyumanggaaken panjenengan Mendem ngaten. wedokan Mbak Yu nggih. Mendem wedokan. Nggih, nggih. Anake kula sinten iki? Iki anake aku bapake sampean bojoku. Oh, ngoten nggih, cocok. Niki berarti keluarga bahagia, keluarga sejahtera ngoten nggih? Mboten. Lah pripun? Awake dhewe bahagia, cuma Nggih. awake dhewe iki urung siap duwe anak. Oh, berarti getun duwe anak. Nah, itu duwe anak kuwi, Getun. terus anake kuwi disio-sio rencana dijolok kerupuk. Oh iya, dijali grup. Anu pateni lho. Urang-urung ya remuk. Ya, mangga. Mbokmu. Mboke kok mbokmu. Iya iya. Mboke. Sing dadi anake ndi? Iku Berarti sing muni mboke iki. ya. Ayo muni mboke. Make. Mboke, mau aku mak, mbok. Mbok. Ngomongi mboke panggah nengkel ae. Sindem kok malaikat. Ayo nyelok mbok. Mboke. Sing banter. Sing banter, Bro. Ora kono. Sing banter mboke rada budak. Ayo. Mboke. Eneng apa le anakku sing bagus dhewe eneng apa? Bengi-bengi tengah wengi celok-celok mboke iki eneng apa jaluk apa? Omong mboke dituruti karo mboke omong apa le anakku sing bagus dhewe. Masalah bagus kaya ngene. Eneng apa le kok tengah wengi celok-celok mboke? Eneng apa omong karo mboke jaluk apa tak turuti le anakku sing bagus dhewe. Tak perkosane.
Iki gak sopan karo mboke piye? Padha ae kene blak-blek e. Kuwi tegese gemes karo kowe. Ya ora apa-apa to duwe anak sing bagus kaya ngene lho. Kan ora demen piye to mboke iki. Ya Allah. Aku jan kudu ngambungi anakku saking gemesku aku pengen ngambung kowe lho le aku le. Dah, masalah le ayo. Anak ora apa-apa. Sing ngomong. Jare senenganmu iki. Aduh sik. Lah nyapa? Lah nang khalayak ngene lho. Lah kudune piye? Yo engko nek sira nek majelis ya rek. Wah, majelis kok mbayani kowe jane apa? Aku njaluk. Jaluk apa le jaluk apa ngeboke le apa ngeboke pangga tak turuti le jaluk. Dikawinke. Ora jaluk kawin to le. Anakku ki jaluk kawin, jaluk dikawinke karo sapa le karo sapa ngomong prawan kene apa rondo kene. Engko tak tebung le ngomong nyang mboke kok pangga tak tebungke engko le ngomong bocah ngendi. Amet. Tanet. Kok iso matane piye to kowe iki? Kene ngomong sak kecap e kono iso patang kecamatan. Kowe ndek bojo kene alah rong dino lunak utangmu. Kang Mas. Dalem diajeng. Alhamdulillah tresnane awake dhewe iki wis 100 taun. Ya kaya mangkono dia. Panggah langgeng ya Mas ya. Enak ngene kok kurang piye to wong wedok. Alhamdulillah sampean tresnane karo aku ya banget, aku tresnane karo peyan ya banget. Alhamdulillah nggih Kang Mas Disekseni nggih. bumi lan langit tresnoku manunggal dadi siji marang sliramu. Nggih Kang Mas. Karo sapa to le ngono kok sawi tak. Ya sasirku to. Karo sapa lengko apa saiki ya sasirku wong wihakku, lambe-lambeku. Kowe nyapa kok ngatur-ngatur mboke anak kok ngatur mboke. Ya sasire mboke. Rodok rene to Mas. Nggih diajeng garwane Kakang. Aduh ora omong. Karo